nek kowe iki prajurit saka ngendi? Prajurite mung sak mono, sak kilat kotor iki cukup piye? Hah? Alas Baluran kok sok melayu teko Curah Jati. Ewe jajal kiprah ori pengen roh warga Curah Jati ben ben roh kiprah muri. Sio-sio jauh anjur no ngapain jauh aaaah yuk edan boncel tanda ngono bu We'll be right back.